kasih yang sudah mampir ke channel aku. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Sambil menunggu teman-teman, saya sekarang berada di Pacific Cafe ya. Ikutin terus channel aku. Ngomong sama pendengar orang ngono lho, dan ngomong sama kita itu makanya aku gak ngomong, aku kan gantung masalah sih ngomong ini masalah suwe tapi kok apa jene kok kayak ngomong saiki ngono lho, kok aku kan terus masalah ngomongnya panas kita kena panas pendengar masalah orang masalahnya apa? Iki bulet ya ditakoni ku didepoin ngono lho. Kak omah apa? Ya. Nanti itu depot ya apa lah sampean niku karek ngene ae. Saiki sama niki merasa ngomong aku ora. Aku sih ngomong mak ngono ngomong sing apa nama pendekar. Lah aku gak tahu ngomong aneh-aneh lu nama pendekar. Soalnya kan aku kan enggak tahu. Loh, masa iki apa jenenge? Aku kan dulu apa ya? Omongan gue kok kan saiki ngono lho. Lah ya pas iki omongan sing apa aku nang ngomong apa lah aku ngomong apa ya aku punya lali lah. Makane iki sampe langsung ngomong ora. Apa ndalo yo? Lho alah kok tambah bulet ngomong apa ora. Sing ngomongan iku sing endi? Ayo saiki ditemok nama pendekar. Nama pendekar dulu padene. Heeh. Padene. Ngono lho jelas. Ya jelas apa nih kok kono kene enggak jelas. Ditemok kabeh aku tahu ngomong opo. Nah, Apa enggak ngomong dewe? Nang, teleponan. Oh, ini. Tahu, ngomong enggak seneng aku ya ngomong enggak seneng, enggak tahu ngomong udah beli ini enggak. Kamu Soalnya aku kan gue gak aku doang. Itu tak penting. Kalau juga baju. Bisa nah. tapi enggak bisa. Aku kan yang dua lah apa tak mau. Nah. Ini kalau saya mau silat sama baru mau sama. Lo yang gak iso, kan wis menudung. Bang wis menudung bisa kok katane oleh emosi. Bentar. Masih nama dua lah, aku lah gak tahu aku. Oh, agak kan weh. Wajahnya black. Ini mana cepetan. Mangane manggil apa? Bahasa view aku nak penting. Nak pendekar. Cek isu iya aku gak nama pendekar kan dari aku. Kemarin ngono, iki mana terakhir you sama nang. Aku lebaran weh. Wes Kang Res biasa aku tak melekno iki dhisik. Aku lah ngene iki aku wis. Loh, kok kaget. Tak kira Suswati bojoku ternyata. Halo. Mampe ya. Ganti sama yang. Selera mangan aku. Gue Nah, iya omongan kebijen kok saiki ngono lho. Ya iku aku kan juga barangnya Perkara dagangan ah. iyalah. Apa maneh? Ya, dagangan ora tau ngomong aneh-aneh. Mambe apa yang? Dagangan ora tau ngedol kanca. Bening oleh. Aku mah di telepon Umi. Ya kayak saiki diperani rono ae. kayak sido nang nggih Wonogiriku. Ayo. Ayo. Konten ae lho. Di PYL. Masalah iki. Yang aku. Telepon kok suara apa ya? Maria Gempon.
berhasil. Tene mulai apa? Tene mangan ki lagu. Ketumpengan. Iki sada ya. Nggih, Bon. Ya, preman bisa nangis ya. Preman, tak video sih premane. Dia boleh nangis yuk. Kamu barang ki, aku ngomongan Yohan. Kan bisa ngamuk. Sela, aku lo kemarin kalau di WhatsApp ngono iku aku yo heran mikir terus apa malan iki. Aku sampe nambah takut nambah Devi, Mbak, minggu ini ki aku nyinggung mbakmu sapa ora. Aku bisa ngamuk, aku nang meneng ae aku. Aku nyinggung wonge apa ora yo. Aku kemarin sampe Ya wes, selamat ulang tahun wes, kebagian cangkem wes. Selamat Yoyu. amin panjang umur ya. Bisa aja cerewet-cerewet. Mandarmu karo rezekine lancar. Udah nangis ya. Iya. Ya, ano premane nangis jarna mlebu video. Enggak nang Mbak YouTube. Devi, Mbak, aku minggu ini rumang sesal nyalain mbakmu apa kan minggu ini aku tidur karo sampean. Sampean hampir roto boro. Sengaja aku ingkit wingi ora tak bales WA-mu. Ye. Aku sedih kepengin iki Mbak aku ora tau nyinggung. Hei, di prank dia berasani. Ya iku rasaku mbiyen wis. Wis. Piye rasane di prank? Aku kan pesan aku sayoan. Sampai Mbak Devi lo ngene, nyoba lu klarifikasi ya apa wonge. Aku ya melok rumangsa ngene iki jarene wonge lho ya ngono. Wonge sampai penasaran yo, Wan. Sampai menawa aku gawe Fokus mlebu video. Wis satu-satu ya. Ora video. Mari ki munggah mari ki meneng kok. Kowe lu ngantek arep rek. Kowe arep yo. Arep. Aku tak jujur ya, saiki jujur ya. Persis mak Lela. Persis mama Lela lek ngamuk. Persis wis. Mama Lela. Ero ora. Aku ki sing gawe iki. Guyu nak, guyu ora apa. Ya apa rasane? Ya iku rasane. Itu langsung kaki gegigak. Ket wingi sengaja kata balas WA-mu. Aku mek ngomong aku tambah dari Kano. Iki kok ati dhewe. Wis saiki videone. sudah Mbak Emi. Wes, amangan. Ya bahagialah karena prankku sukses. Yeay. Kata bijake. Ya semoga Mbak Diem tambah lulu sehat selalu, panjang umur, rezekine barokah, wis pokoknya barokah akhir. Amin. Kata bijake lebih tua, rungokno minggu ngomong. Kata bijake lebih tua, lebih waspada, lebih hati-hati dalam berkata. Sarang Beo. Oke. Bule ora bingung, malah golek bingung panasan. Ya gak ketok nah, lagi kok sono tegal iki kene lho ngadep ngarep. Tapi irenge dhek ireng-ireng abang, lah ireng dhewe menling. Ini tersangkanya dua ini ya guys. Tersangka yang ngeprank. Jenenge ku kene no jarene mbek rene dadi kinting kene ketok. Ada jalan kono sendal. Iku lulu sing ndak. Yin ndek kene dawa ora ta. Wae me apel to ya. Kene lho teko kae ku. Yo kene. Kagetan nak, kagetan. Kagetan.